laler laler niku teng putih putih wonten laler niku dubes duwe swiwi ning cilik cilik banget kandis swiwi kang cilik iku sagetipun bayangaken kekuatane lemah burik iki nganti pirang meter mbok menawi mboten ngantos uh, meter senti mbok menawi ngene mriki namung alit segede nanging benten pun, menawi laler cilik niki mencok datang tiang lan tiyang mereka melepet motor mabur biar menika laler saged ngalami jarak ingkang matikel-tikel kanthi waktu ingkang singkat. Boten sebanding kalian kekuatan pun. Laler saged pekatan amargi ingkang nopang, ingkang bekingi menika swiwi kang paling gede. dan nika monter mabur nika wau. Nah kanthi mekaten sepinten kemawon saged katempuh. Lan kekuatan menika mboten saking diri pribadi nanging wonten ingkang backingi, wonten ingkang dados pendukungipun. Nah, mekaten menika ugi gesang kita. Kita sakit tindak akan menopo mawon amargi kita gadha deking Ilahi kita gadha pendukung Ilahi inggih mennikiku sanes Gusti ingkang sampun punggul saking sedo Semoga kita tansah tansahnywun berkah dalem, sagga pengajeng ajeng lan semangat membangun pasrah-semarah datang Gusti kandi ngendelakan Gusti ing sedaya tindak lan tanduk Engsotaya usaha lan pamotidaya kita, kita saget ngadepi kahanan menapa kemawon amargi Gusti ingkang dados sumbering kekuatan gesang kita. Gonceng asma dalam yang Ramososa yang putra tuwin yang Roci Para oh, satulur se Nugroho dalam Kus Yesus Kristus Asik tresno dalammalah yang Romolan yang rasuci Tanansah manunggalur Bapa Ibu, para kadang muda, adik adik kadang kina sing gusti, sugeng sonten berkah dalem. Sugeng sonten berkah dalem. Semanten menika kito manunggal malih ing dinten ngahat Paskah kaping 3. Sabda ingkang badhe kita pedar lan kali kito lelimban, niki kita kangge mbangun gesang ingkang pasrah sumarah datang Gusti lan datesaken Gusti minangka sumbering kekuatan gesang kita. kangge ngadhepi sedaya tantangan ing ngajeng Semoga kita mimiti bika bagian suci ing sonten menika, kito nyuwun sih kaaplesan dalem Gusti saking sedaya dosa lan kalepatan kita. Kabulah ngakeni ing ngarsane Allah ingkang Maha Kuwasa. Tuwen Pilih kabulah sampun nglambai doso. Serono gagasan tetembungan tidak tanduk, teben marketing leberakan kewajiban. awit saking lepat kaulo, saking lepat kaulo, saking kening lepat kaulo. Peramilo kaulo nyebut, dengar sani pun ibu kenyau Maria. Poro mulai katwin poro suci, sarto poro sederik setuju. Kerso nyebut akan, dengar pangeran kaulo. Muka Allah kang moho kuwaso, kerso paring paling mermo lan pangapuran yang tuso, sarto nuntun marang urep langgeng. Amin. Ayo pada monjo. Allah ingkang mautressno umat dalem sak mangke bingah margi pulih dados putra angkat malih. Keparegotan sah suko Gambiro margi semangatipun sampun dados mudha sohongan tuantu dinten tanipun raga krona njagekaken paring dalem Sykh Nugroho. Laaran Sri Yesus Kristus putra dalem Pangeran Kapulo ingkang kesang lan menggo jumeneng Allah ing sak lami laminipun. day menika wow kita ingkang dados seksinipun, kita lan yang roh Suci pedian saking kita pelampanipun para rasul Nalika semana para rasul dirikiksa dening Imam Agung Kowe wiss tak larangi tak wanti-wanti ora kegna memulang atas jenenge wong iku. Nanging kue malah ngebai Yerusalem nganggo piwulangmu Lan gandeng karo patine wong mau Aku sengkok luput take Nanging Petrus lan poro rasul mangsuli Kita meniko kedah langkung bangun miturut dateng Allah Tinimbang dateng menungso Mengko gusti alaing leluhur kita Sampun mungu Sri Yesus Ingkang sampun panjenengan sedani kapentek ing pamentangan. Nanging panjenenganipun sampun cinunjung dening Allah ngagem kuasa dalem dados panuntun lan juru wilujeng. Supados slantaran panjenenganipun pamertobat lan pangapuntening dosa kaparingno dateng umat Israel. Sejak wau kita ingkang dados di pun lan yang orang-orang pinaringaken Allah dateng sok sok sinteno engkang mituhu mituhu ing bahwa para rasul nuli dilarang mengatakan ora orang atas asmane sana Yesus bahwa orang-orang iku munduri soko ngarsane sanhedrin podo bunga jalaran rumongso dianggap pantes nandang kawirangan karono asmo dalem Sri Yesus mekatan sabto dalem gusti Kau lama dengurakan gusti Gusti sampun junjung kau Kaulah badeng luar agen kusti, Cersampun cinunjung teneng kusti, Kusti boten ka lo kaulah tipun kekujeng mengsa, Milong antas jiwa kaulah saking prata wala, Kaantas agen saking astani tiyang-tiyang, Enggang botek kapatan. Ampun. Paraso ci potong i tumo konjo Ng Eli ngon kasucian dalem lan caosan peuji Tuko talem mung sade lo Sekawaasan dalamm sawawa sing ure Wayaso hore nangis pepeto nanging is eso wis surmbe Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Sang Kristus natanding alam sawa gong wungu mulia. Panjengane ambek welas asih marang manungso. este manunggalo Pate an angel Santo Yohanes minungku makusti Nalika semana Gusti Yesus ngetingali para murid maneh ana ing pasisiring telaga Tiberias kelakone mangkene Nalika Simon Petrus, Thomas kang Didimus, Nathanael saka kana ing Galilea, lan anak-anak Zebedeus sarta murid loro liyane padha ngumpul. Simon Petrus kondo, "Aku arep boleh iwak liyane mangsuli. Aku melu." Banjur padha mangkat nunggang perahu. Nanging sak wengi ora oleh opo-opo. Bareng wes esok Gusti Yesus jemeneng ana ing pasisir, nanging para murid ora ngerti yen iku Gusti. Gusti ngaru ngawarwi panganikaning wiss padha oleh-oleyan lawuh porosdulur atur wangsulane botten angsal angsalan Gusti ngandiga maneh Tobo Jaamu tiba no ing sisih tengening perahu mengkorak oleh akeh Jolo ditibahake lan oleh iwak akeh banget nganti ora kuat narik murid kangngki nasing Gusti banjur Kondo marang Petrus Kaira Gusti. Korongu tembung, Kaira Gusti, Simon Petrus sing prasasat nglika nuli nganggo sandangan lan nyemplung ing banyu. Murid-murid liyane nututi nganggo prau karo narik jalane. Awit wis ora adoh saka pesisir mung kari sakwetara 100 meter. Tekaning pesisir, padha beroh iwak lan roti digarang ing mawa. Gusti Yesus ngendiko. "Jupo iwak oleh-olehane mau sakwetara." Simon Petrus terus munggah prau. lanarek jalane menyang daratan, kebak iwak gede-gede satu seketelu cacai. Ebot ini jalane ora bedah, Gusti Yesus banjur ngantiko. Ayo podo sarapan, orang murid ora ono sing wani nyuwun panjenengan meniko sinten. Awet pes podo ngerti yen Gusti. Gusti Yesus nyelak lan mundut roti di para murid semonogo iwake Mengkono Gusti Yesus anggene ngetingali para murid sing kaping telu sawise wungu saka situ. Sak rampunge sarapan, Gusti Yesus ndangu Simon Petrus, Simon anake Yohanes. Apa kowe tresno marang aku? Ngungkuli liyo liane kae. Simon Petrus matur, "Inggih Gusti, Gusti preksa, kula tresna ing Gusti." Gusti nuli ngendika, "Anggonen tempe Gusti ndangu sing kaping pindho Simon anake Yohanes Apa kowe tresno marang aku? Atur pangsorané Petrus. Inggih Gusti, Gusti Praksa, kula tresna ing Gusti. Gusti Yesus nganti kowe maneh. Engkonen wedhus-wedhusku. Gusti tindangku sing kaping telu ning Simon, anake Yohanes. Apa kowe tresno marang aku? Petrus susah ditanggu nganti kaping telu. Apa kowe tresno marang aku? Banjur taus pangsulan aturé. Gusti, Gusti Praksa samuka wis. gusti preksa kula tresna ing gusti gusti yesus nganti kowe mareh engkon wedhus-wedhusku aku kondosak dosa beneri nalika isih mudha kowe sabukan dhewe lan lunga menyang ndi senengmu nanging besok yen kowe wis tuwa kowe bakal ngangkat tanganmu lan wong liya sing nganggoake sabukmu lan nggawa kowe menyang papan sing ora kok karepke Angene gusti mangkon mau, perlu paring preksa kepriye Petrus anggone setop lang luhurake pangeran. Sabisa iku gusti dawuh, nderek aku. Mangkon sabdaning Injil suci, Injil Sang Kristus. Bapak, Ibu, lan para kadang ingkang kinasih. Akeh wong niku tambah kendel, tambah wani. Ora peddi karo sapa-sapa. Amarki ana sing backingi. Onten sing dados pendukungipun. Nah, backing menika saged kanca-kancanipun mila dados uh, bolo balane okeh. Niki kan biasane pun nggih kendel. Nanging menawi balane sekedhik, nggih kendel ning nanging kirak. Utawi wonten sing nanggung utawi sing nanggung jawab. sing jamin nah menikau ki sakit nubuhakan semangat enggal pendel wani ora wedi karo sopo sopo dan meni kasunyatan menikau kacerto menapi kita mireng demo demo langkung langkung ikang katindakan dinding poro mahasiswa menikau wah kados iya iya oh nih, wah pendel wani ora di roso wedi karo sopo sopo karo polisi kalih pejabat sinten kemawon gro suwarane lantang lan sanesipun. Pergi menopo? Kansane akeh. La cupi menawi piye, Mbak? Dewe tinggil-tinggil Pun genah niku. Lan man, nangkung malih piambae pun kendel menika mergi wonten ingkang nanggung. Mila demo menika nggih untung amargi wonten ingkang nanggung. Nah, nah menika ingkang sekitar seget metik saking pengalaman kalau mau. Nah, pengalaman Ora murid dateng womo dalem Gusti kirang langkung nggih sami kados mangkaten. Ora murid sami sadaringipun menika ajrih. Bade medalki mawon menika mikir-mikir. Koge koge lansane siput. Nanging lajem pantun kendel wis ora wani ora wigah-wigah maneh ora wedi karo sapa-sapa. Nah menika amargi wonten ingkang dados backingipun. Nah Menika ingkang katetho saking pengalaman para murid kados kaandharaken ing wawasan ing sonten kala wau. wawasan Injil kaandharaken Petrus lan para murid golek iwak wonten ing segara, telaga Tiberias. Sepengina so, boten oleh iwak napa-napa. Pusana Gusti ninggal wonten ing pesisir saking kedatuan ngaten lan Gusti uh, paring sabdo. Tiba Tibakno, jalammu ana ing sisih tengening prau mengko ra oleh. Menika uh, sabda dalam Gusti. Para murid menika babakan golek iwak niku ahline. Boten wonten sing ngalahke. Okay. Pipit lair cenger dewasa uripipun nggih padus iwak. Lah terus mangertos saestu cuaca musim bagian punti iwak sing wonten lan glagati pun kados punti niku paling ahli. Nanging wonten para murid wonten pasrah semara datang Gusti, wonten ngendelaken Gusti. Monggo Gusti rak anaipun tukang kayu. Dados menawi Bapak kan Iwak menika nggih menguasai langkung ahli para murid. Nanging para murid wani sumarah datang Gusti. Wantun ngendelaken Gusti. Pramila kalau mau dipun tindakaken malih, sinaloso sewengi natas ora oleh iwak apa-apa. Nanging gandeng <tuh> para murid wantun tindakaken malih. Pusana kados kadhet ing intil, para murid nampi hasil ingkang ngetapi-tapi. Iwakipun kathah jalane meh bedah cenausa mboten bedahnya. Menika pengalaman para murid. Lan katetho ugi ing pangalamanipun Petrus lan para rasul ingkang makantar tar-kantar martosaken Gusti wungu saking seto. Mboten wonten raos adreh dhateng sinten kemawon. Mboten wonten raos khawatir demateng mangki kesangipun kados puntil lan sanesipun. Amargi menapa? Gusti ingkang wungu menika ingkang dados backingipun. Ingkang dados pendukungipun ingkang utami lan menika ingkang dados sumber kekuatan para murid kangge ngadepi kahanan tantangan menopoke kemawon ing gesangipun. Menika para Bapak Ibu ingkang dados timbalan kita yang senter menika ngalami Gusti ingkang backingi gesang kita, ingkang dados sumber kekuatan kita saehingga kita mboten gadah rasa khawatir pas sumelang lan sanesipun ngadepi gesang lan tantanganing agesang. Ah Mbok menawi kita sakit sinau kalian kewan cilik laler laler niku Munawin, Mbak putih, -putih wonten laler niku Munawin, Mbak Munawin, Mbak cilik cilik banget Mbak Munawin, kang cilik iku sakit Mbak bayangaken Mbak lemah Mbak Munawin, nganti pirang Mbak Munawin, Mbak Munawin, Mbak meter senti Mbak nanging bentan ceritani pun menawi laler cilik Niki mencok datang tiang, lan tiang meeka mlebet montor mabur bibar menika laler saged ngalami jarak ingkang matikal- tile kani pektua ingkang singkat boten sebanding kalian kekuatanswiwini pun laler saged pengkaan amargi ingkang nopang ingkang bakingi menika Swiwi kang paling bedi dan kok montor mabur ni ke akan nah, dimakaten sepinten kemawon saged katempuh. Lan kekuatan menika mboten saking diri pribadi nanging wonten ingkang bekingi, wonten ingkang pendukungi pun. Nah, makaten menika ugi kesampita. Kita, kita saged nindakaken menapa kemawon amargi kita gadah backing ilahi. Kita gadah pendukung ilahi. Inggih menika mboten sanes Gusti ingkang sampun wungu saking sedo. Semoga kita tansah nyuwun berkah dalem inggo panjeng ajeng lan semangat mbangun pasrah Semarah datang Gusti kandi ngendelakan Gusti ing sedaya tindak lan tanduk ing sedaya usaha lan pambuti doa kita kita saged ngadepi kahan menopokemawon amargi Gusti inggat dados sumbering kekuatan gesang kita entah oh go kekeraning <Singga> ayo badhe munjul Gusti sambon dangkaning panggalih nenggalaken umat dalem serana kekaranan langgeng kawula nyuwun ngasiasih mugi kapreksona kanthi rena saha keparnga sami gayuh tangining badan kanthi kamulyan lantaran Sang Kristus Gusti kawula amin matur nuwun krana dhewe umat ingkang sampun gregekan pakaryan santen menika. Estunipun dinten menika wonten nawala saking Bapak Uskup ngengingi e, pendidikan. Saget kawaos piyambak wonten ing edaran-edaran ingkang sampun e, kawedhar. Matur nuwun dumateng petugas ingkang sampun biantu kelancaran pangibadah kita sedaya kemawon. Mliginipun lingkungan Birin. Birin bingah, renyah lan intensif bangun pasamuan suci. Kita mongkasi pargen suci sonten menika kanthi nyuwun berkah dalam Gusti. Gusti manunggalo. Oh Yang Kuasa Kerong. Muga kita kabeh berayat sarto pakaryan kita dipinaringan ngalah kang maha kuwasa. Yang Rama, yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Oh makaen Pargani Karisti ing dinten ngahat paskah kaping tiga sampun kalaksanan. Ayo pada mundur kita maresaen kabar kabungahan dalam